niki sepihak silaturahmi. Alhamdulillah belum buat sehat ngelampain apa yang kewajiban Islam. Kabeh kira-kira niki carane ya nyambi kondisi. Nah, panjenengan gede cilikane sebagai pakar sebagai mantan pertanian pada tahun pitan panjenengan purna tugas awal bibit terus pundi lasak menika niku pundi perkembangannya bibit lan situasi dan kondisi niku pundi lan ugi pelan-pelan panjenengan utawane pemerintah sing waktu itu panjenengan itu nopo tasik organ hubungan nopo kesehatan tali silaturahmi nopo tasik pundi babagan masalah pembibitan. Ayo jadi pensiun panjenengan mau dikomunikasikan sekilas info kali dokumentasi itu. Dan saat ini pun mau panjenengan bapak ibu panjenengan di bawah komando ini. Aturun, assalamualaikum. Matur nuwun Pak Haji Arif ingkang sampun kesarawuh mriki tuwi kawijinan kula sekeluarga. Nah, nggih matur nuwun namung ngucapaken sugeng Kiai Haji mugi-mugi berkati. Mulai babakan pengalaman kula teng bibit niki mau bibit mulai 1908 gansal. Dan ras lampah sambil ke obat kalih penyerahan sareng pupuk ugi pensiun kalih urane welas kula pensiun dilesih. Bibite kula nggih umur pensiun Pak Haji. Kula hitung-hitung lari kula sekawan nggih pun damel kadhok tapi ugi sepriki mboten wonten ingkang terusaken. Pasti pendidikannya nggih pertanian niki mboten nerusaken ndak. Niki sakniki anggur-angguran tiyang kalih wonten griya nggih namung menawi nenggo putu wayah sami dateng niki sami niki menawi babagan ingkang hubunganipun kalian bibit kita kula dados penanggal bibit ingkang terdaftar wonten BPSB. Enggak. Wingi tanggal 17 Juli niku kula ditimbali tempalan wonten Megelang. Oke. Sareng tempalan malih ingkang 75% pun generasi muda generasi lami. Nggih tasih sami aktif kula mampir-mampir lanjut tangga enggak. Kula terbuka malih kepengen usaha niku tapi nggih kemampuane pun terbatas. Alon-alon lah. Iki nika mulai nyambung apokat, nyambung duren. Terus indukipun kula ingkang induk kami kan pun dihapus. Niki nembe merintis induk ingkang ngangge DNA bibit manggis. Mangke kalih kami ndapataken duren kromo. Nek apokatipun jenis ingkang ambil kalih alligator. Nggih. Mangke wonten ingkang petani penanem. Tapi nggih pun mayune pun mboten kados rumiyin Pak nggih namung istilahnya nggih jaga dunya kalih kegiatan kita kriyanteng. Ji mugi-mugi panjenengan tambah keluarga tambah sehat, rezekine tambah umur. Keluarga panjenengan nggih saged langgeng. Nggih, Niki jenengan nembe ngendika masalah bibit-bibit napa kita-kita panjenengan saged nuduhaken pundi bibit-bibitipun tapi sak mriki napa sebetipun bibitipun wonten metan niku
Ya 50 meter saking mriki rumah sakit Lestari. Ya nyambung tapi mboten kados rumiyin, menawi rumiyin ngantos sekali sambung ngantos kali 1000. Sakniki paling-paling namung 4000, 3000. Yang penting masih ada kegiatan lah. Berarti kita tetap tetap masih ada kegiatan ke depan. Tapi nggih carane niki seniki pun kaya panjenengan iki kan termasuk raja pimprot apa nggih. Masih napa niku carane ngerti dan niku napa etika niku napa niku. Nek ada wonten proyek iki kula nyekel apa niku surat tobat niku jenengan. Apa niku surat perintah kan dalam proyek. Nggih niki napa nggih cara simpel niku. Krale niku. Jadi gamane panjenengan sing riyen niku nek wis carane wis nyekel surat lagi di napa sampe petani niku sing carane tak memegang beberapa proyek SPK lah niku lah. Jadi kalau ditakokan niku SPK niku panjenengan niku tesih berjalan apa atau niki CPN vakum napa atau tunggal CPN kompetensine tesih gesang. nggih Malah tahun ini kedah diperpanjang, kalau sampai DPRD diperpanjang. Nah, naik SPK menikah, baikpun kalau silaturahmi apa di jelasakan kita, tapi ini sekarang sampun pensiun, boten-boten ini kan gawui, SPK. wis kalah karo sing nom jadi cara paketan itu dari kita sing nom-nom itu atau keri sabotasi. Tapi untungnya nggih kali belas kali kalau boten garap pun boten nampi SPK niku ndak nampi 2013 kan untuk gencain tok sampai untuk prodi kan niku kaget kula kalis Pak Haji berarti bersih ya betul-betul suatu keadaan berarti aman lancar dan terkendali dan niku sing kula ajeng-ajeng pengalaman panjenengan dari pensiun 85 nggih 85 sampai dari 85 dari 1985 sampai 2012 mengenai mana pembibitan nggih sinabi kali dinas nggih teng pertanian itu. Tapi alhamdulillah panjenengan termasuk orang yang sudah gula wetas mendarah daging dunia pertanian namun caranya sendiri mungkin peralihannya mudah-mudah dari sing sebelum kayak panjenengan kayak itu pergantian kepala nopo nih sing maksudnya tindak-tindak dari sendiri pada ketika sing nom-nom nih gitu caranya biasanya kalau namung leresan Pak terus 1900 pengundusan kaksan itu kan lokasi dagang obat kali penjualan acara nah maksud daerah nami Pak Wito arang-arang kemudian mendet rutin ada mindset 3 kintal itu ketika tahun kalau diparingi bibit pete sudah 1000 wonten mergi niki anak kula pinggir bibit pete musim kemarau sudah 1000 nah kalau bibit Raja Galon itu kan mulai musim Jawa kan sami datang ke Raja bibit dan itu sempat pete awon sama garing lah dimasak lagi maweni lah kalau aku udah mendet mulai niku lah yang dikatakan ya Pak Wito niku wow Pak Wito Karangrau ya saat ini saya niku aktif niku apa Pak Wito ya ketinggalan ya baru Pak Kosong pokoknya masa-masa sebelum niku pun ayahnya kita niku aktif kami lah pada kantor karena bukan ngomong ya matur bersangat bahkan kita semua sekalian belum iki sepindah silaturahmi kami yang ngasuh pengalaman panjenengan selama dinas pertanian kalian menjadi
pembibitan termasuk ini paling pengalaman pengaruh di Kabupaten Banyumas khusus itu gitu mau sing nemuruni sing melanjutkan namun bila putranya berapa kontra sing terus nang Dari pertanian gitu. dari pertanian dan tapi sing penting kan pun dari wong sukses kabeh putranya ya ya matur banget tersaran dan matur panjenengan bukan sebagai orang-orang yang sudah berpengalaman di dunia pembibitan, pertanian dan sebagainya tangan kemauan katun doa ngaji doa moga-moga dari pesan akhirat nyawa anak itu berkah barokah. Salam itu. Sama-sama.